ibu pengen diparingi rejeki ini lancar mboten bu? Pengen diparingi panjang umure napa mboten? Kuncine jamaah subuh. Itu kunci. Kanten apa? Malak rahmat, malaikat rahmat sing diutus Allah, andum rejeki, andum kawelasan, andum kesehatan, itu mulai operasionalnya ketika tulu'il fajri. Nalikane fajar sotik metu, malaikat mulai mandap beto rahmat kawelasane Allah. Mula begitu medu nang dunya didelok, oh kae wis tangi, wis do wudu arep mangkat nang masjid, malaikat mampir nang griyane jenengan. Begitu omah ki diampiri karo malaikat rahmat, Pak, sa omah niku engko diparingi waras kabeh. Sa omah engko diparingi gangsar kabeh rejekine. Tapi nek diliwati malaikat rahmat kok dinguk. Walah, malah isih ngorok sampean nggih. Ya malaikat bablas, oh iki pancen ora butuh rahmate Allah. Ora butuh rezekine Allah, ya dilewati. Begitu dilewati nggih pun, Pak. Awan jenengan jempalik koming. Iyo angel rezekine. Niku kuncine rezeki niku jamaah subuh pun lah. Sampean buktekno lah. Nek sampean jamaah subuh istiqomah, rezekine diparingi gangsar. Allahumma amin.